Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram. Thumma ila jami' ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wal ulama wasyuhada'i was salihin wa jami'i masyayikhina fid din wa muallimina wa muallifi kutubina wa jami'a man 'allamana walau harfan wahidan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina man lahu haqqun 'alaina man ahsana ilaina wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat khususan man hadara fi hadzal majlis masjid Baitur Rahim wa najala man fi hawalaihi wa man amarahu wa man tasaddaqa amwalahu fi. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, ij'alna wa iyyahum wa ahlana wa ahlahum wa dhurriyyatana wa dhurriyyatahum min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa ahlit taqwa wa ahlil hidayah wa ahlil istiqamah wa ahli husnil khatimah. Ya Allah, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa syarri wa dhairi wa tughyani wa dhalalah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ala kulli syai'in qadir. Sallimna wa iyyahum min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa min nazaghati syaitonir rajim. Min fitnati hadhihi dunya wa fitnatil qabri wa adzabihi wa adzabil akhirah. Bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedherek-sedaya hadirin jamaah Masjid Baitur Rahim Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji hadis terkait hukum yang dihimpun oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam kitab hadis kecil, kitab hadis ringkas, yaitu Bulughul Maram. Sakmangke hadis yang ke-42. Bismillahirrahmanirrahim. Niki masih terkait mendahulukan yang kanan di dalam memuliakan atau di dalam mengindahkan sesuatu itu akan menjadi mulia dengan kanan dan menjadi lebih indah dengan kanan. Karena kanan itu simbol kebaikan, kanan itu simbol kemuliaan. Bahkan niki lebih spesifik membicarakan wudu. Kalau kemarin niku umum, karena hadis sebelumnya nggih. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhut tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi
Iku umum, termasuk salah satunya tuhurihi, bahkan ditambahi wa fi sya'nihi kullih. Nah niku kan dalam segala sendi kehidupan nopo wae tengen, tapi niki mboten mutlak, tetep enten pengecualiane, yaitu ketika itu tidak terkait dengan memuliakan, tidak terkait dengan mengindahkan. Misalnya melbu WC niku mboten memuliakan sehingga kaki kiri. Cawi buang sampah nih pakai tangan kiri. Nek tangan kirine kuat, nek tangan kirine mboten kuat nggih akhire napa-napa kanan. Utawa waliane orang-orang kidal niku nggih tangan kanane niki lemah. Tangane niki lemah, layu, enggak bisa buat bekerja. Ya akhirnya napa-napa kiri lah, ngonten-ngonten niku pengecualian. Sekarang waan Abi Hurairah lan diriwayatake saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abi Hurairah, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza tawaddatum fabda'u bima yaminikum. Idza tawaddatum nalikane wudu sira kabeh, fabda'u lho malah gawe fi'il amar, malah gawe kata perintah ya. Kalimat perintah. Fabda'u mongko ngawitana sira kabeh, mulailah, awalilah, bimayaminikum kelawan piro-piro sisih tengen sira kabeh. Dahulukan bagian kanan ketika kalian wudu, dahulukan bagian kanan. Kalimat dahulukan niki perintah, padahal lumrahe perintah niku al-amru niku lil wujub. Tapi apakah benar perintah ini menunjukkan kewajiban orang ketika wudu harus kanan terlebih dahulu? Nek gak kanan haram, nek gak kanan wudune gak sah. Apakah begitu? Tidak. Walaupun niki gawe perintah. Kenapa kok tidak? Yo ayate pancen gak ngomong ngono. Wa aidiyakum disebutkan wa aidiyakum ilal marafiqi, nyebutno mulai faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain niku tidak ditambahi kanan, baik niku tangan ataupun kaki. Akhirnya mayoritas ulama niki jumhur niku tidak mengkategorikan mendahulukan kanan itu sebagai kewajiban ya. Walaupun nek nontok hadis niki, tenggone hadis niki niku fabda'u bima yaminikum. Akhrajahu ngetokake ing hadis sapa al arba'atu imam papat. Papat niki sakliyane Bukhari Muslim. Sing dimaksud arba'an niku selain Bukhari Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah niku arba'ah. Mulane gak disebut ya wis arba'ah wonten mawon niku gak disebut Abu Dawud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah, ditambahi wa sahhahu Ibnu Khuzaimah. Hadis niki disahihkan oleh Imam Ibnu Khuzaimah. Nah, jenengan nek melok disahihkan niku melok ulama biyen mawon wis cukup. Nggih. Nek ulama sakniki niki
terlalu jauh menilai sahih niku wong periodene wis 1400 tahun. Muni sahih niku kan bahas rawine. Bahas orang-orang yang meriwayatkan hadis. Lah, wis 1400 tahun niku yo napa iso wong kenal mawon enggak, nemoni wonge mawon enggak. Dan sudah terwakili oleh ulama-ulama hadis tempo dulu niku wis terwakili pun enten. Nek sak mangken niku kan titik-titik disahihkan oleh Albani. Lah Albani wafate 98 wingi mawon. Dan beliau itu tidak punya guru, hanya belajar otodidak. Sobo perpustakaan terus komparansi antara kitab satu dengan kitab yang lain digoleki, ditemokno, digoleki, jadi belajar dhewe. Sehingga di dalam beliau mensohihkan, mendoifkan niku sering terjadi kontradiksi. Nggih, karena kepentingannya sesaat waktu butuh kepingin iki rawi iki sahih apa enggak, goleki sapa iku? Goleki nduk kitab Ajarh wa Ta'dil ngoten niku. Oh nek nduk kene ngene, nduk kene. Sementara ulama-ulama dulu itu dari hafalan. Nek niki ulama sak niki ne kosong. Niki ne kosong, hafalannya ndak ada. Ya modalnya nek sak mangke Maktabah Samila, modalnya klik Google. Niku akan sering terjadi kontradiksi. Sehingga sampai muncul kitab namine Tanaqudut Albani. Kontradiksi yang dilakukan oleh Albani niku, yaitu di satu kitabnya dia mengatakan ini sahih, dalam kitab hadis, dalam kitabnya yang lain iki dikatakan palsu malah. Iki sahih, liyane muni palsu. Niku sampai dihimpun dari menjadi 3 buku. Ngelompokno ribuan hadis sing Albani itu ketika mensahihkan ternyata di sisi yang lain mendoifkan. Lha iku ya apa iku? Nggih. Wong mari muni mensahihkan mendoifkan. Nah, sehingga memang tidak bisa diambil sebagai pedoman. Nggih, pengikute niku sing memang fanatik buta. Mereka mensikapi pendapat seperti itu dengan iki qaul qadim qaul jadid, ngoten istilah ngoten. Lah batasannya kan gak jelas. Nek Imam Syafi'i biyen kan jelas, periode Baghdad itu qaul qadim, periode Mesir itu qaul jadid. Lah terus Albani niku qaul qadim jadidnya bagaimana? Tidak bisa. Yaitu bentuk dari kelemahan daya fikirnya. Nggih. Nah niku perlu, sebab seringkali orang itu kemudian menggunakan hawa nafsunya. Pokok nek cocok disohehno, nek gak cocok didoifno. Lah yang seperti itu nanti akan pasti terjadi kontradiksi. Tanaqudut niku saling berlawanan, saling bertentangan. Nggih. Dadi niki cara Ibnu Khuzaimah muni wa sahahahu wis cukup wis. Nek wong saiki ana wa dha'afahu, wong saiki mungsu wong biyen iki mele wong biyen mawon. Nggih. Wong saiki akeh kepentingane, akeh kekurangane. Wahabi. Nggih. Biasanya ndok buku-buku niku disahihkan Albani lah niku Wahabi Saudi. Nggih. Beliau ndak punya guru, ndak punya hafalan hadis, ndak punya sanad hadis sampai Rasulullah ndak punya. Nggih. Belajar hadis teko sapa? Guru hadismu sapa? Sing ngijazahi sanad hadis sapa? Sebutkan hafalan hadis 10 saja beserta sanadnya sampai Rasulullah, ndak mampu. Waktu ditanya oleh Syekh Ramdan Al-Buti sing dibom nang ngene Syria niku.
Ditakoni, aku dudukno 10 ae. 10 gak iso, 5 ae, 5 gak iso, 1 ae. Sanad sampean dari guru sampean sampai Rasulullah. Kalau ndak hafalan ya tertulis, ya ndak ada semua. Nah niku. Padahal sanad hadis niku sampai sekarang ada. Sampai sekarang kepada Rasulullah niku ada. Yai niku nek mari ngaji Bukhari niku diijazahno sanad. Aku biyen ngaji iki nang kiai iki nang kiai iki. Niku sampai Rasulullah. Mari ngaji Sahih Muslim ngoten. Nah, termasuk niki mangke nek wis khatam kula dudukno sanate. Sehingga engko nek enten mriki muni Bukhari, nggih engko nyambung Bukhari lewat Imam Ibnu Hajar niku. Nggih. Jalurnya banyak. Pun kalimat fabda'u bimayaminikum itu oleh para ulama mazhab 4 bahkan nggih, mazhab 4 niku mboten ana sing ngarani mendahulukan kanan itu wajib kecuali mboten mazhab 4 niki. Nggih, kecuali niku kelompok nek ten mriki mboten enten, ten Yaman mriku. Namanya Hadawiyah. Niku sempalane Syiah Zaidiyah. Nek Yaman niku kan enten Syiah namanya Zaidiyah. Madhab Syiah yang mirip-mirip kali madhab Syafi'i, fikihne tapi nggih. Fikihne mirip kali Syafi'i. Oleh nduk Yaman niku Syafi'i. Sing terkenal nggih nika sing ngarang Subulus Salam termasuk Imam Asy-Syaukani. Nah nika saking Yaman. Niko dekat dengan fikihnya orang-orang mazhab Zaidiyah. Jadi nek maca Subulus Salam kula enggak ada mboten kula beto. Biasanya sing kula nggawa kuning niku tebel ngenten tapi kuning lah niku Subulus Salam. Niku harus juga sudah memahami siapa niku Al-Amir As-Son'a niku sing aran Subulus Salam niku. Ya, niku pokok maca napa-napa niku kudu kenal penulis sik. Nggih, maca napa-napa niku kudu kenal penulisnya dulu. Penulisnya ini fahamnya bagaimana, akidahnya bagaimana, fikihnya bagaimana. Kayak kula ngaji niki wau maghrib niku kitabe Abul Lais As-Samarqandi, akidahnya sama Ahlussunnah, tapi fikihnya beliau Hanafi. Artinya kalau di dalam kitab beliau menghukumi itu awak dhewe kudu faham iki menghukumi berdasarkan fikihnya madzhab Hanafi. Cara beda niku kudu diterangno ten nggone jamaah. Ya tidak masalah tapi setidaknya harus tahu supaya loh aku ngaji kok lo jarine iku keliru. Lah iku keliru cara madzhab Hanafi. Nek mboten kok gak ero asal usule dipangan mentah-mentah padahal niku beda secara fikih. Ada yang beda tidak hanya secara fikih, secara akidah juga beda. Nek kita niki gak nyifati Allah dengan sifat makhluk, enten kelompok-kelompok sing menyifati Allah dengan sifatnya makhluk. Jenenge mujassimah. Nggih Wahabi niku termasuk mujassimah. Menjisimkan Allah. Nah ngonten-ngonten niku kudu ngerti. Ada yang ekstrim, ada yang tengah-tengah, ada yang sudah mulai luntur. Ketika ngarang kitab niki pas kenceng-kencenge, pas ngarang kitab niki pas insaf tengah-tengah, pas ngarang kitab iki ternyata sudah pindah madhab. Kadang-kadang orang itu begitu, pas kitab iki kok ini keterangannya, tapi nek iki contohnya Imam Ahmad Al-Ghumari, Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari, makame ten Mesir, tapi urip suwe ten Mekah. Niku awal-awal sempat terkontaminasi kali Wahabi sehingga kitabnya sangar-sangar.
tapi begitu pindah nduk Mesir siji malih bahasa ini. Lah yang seperti itu juga harus mengenal sehingga kita niki sing diwaca iki kitab apa, sing ngarang sapa, ngarange iki periode yang beliau di mana, apakah masih tetap fahamnya atau sudah berubah atau bergeser lah niku. Rekam jejak seperti itu sebaiknya juga diketahui ketika orang itu mau membaca sebuah buku, sebuah kitab, sebuah karya. Sopo iki? Karena tidak semua yang ditulis itu benar. Tidak semua yang berbahasa Arab niku benar. Engkok mentang-mentang tulisannya Arab dianggap niki koyok Quran. Nggih. Kados lare-lare cilik sing ngaji ten griya kula niku nek nontok kitab-kitab niku, wih, Qur'ane Ustaz Rafiq wakeh, Qur'ane wakeh. Nek ngarani Qur'an pokok bahasa Arab niku dianggap Qur'an kabeh. Nah, niku jangan sampai begitu engko ndelok kitab bahasa Arab dianggap bener kabeh. Nah, harus tahu siapa penulisnya. Nah, niku nek hadawiyah niku mirip-mirip kali nek rumiyin niku dhahiriyah. Jadi menilai sesuatu itu hanya berdasarkan teks lahiriahnya. Loh itu loh perintah. Terus Kanjeng Nabi apa pernah wudu gawe dhisikno kiwa? Kanjeng Nabi gak pernah kan? Ono riwayate Kanjeng Nabi wudu dhisikno kiwa, gak ono kan? Ditambah iki diperintah, berarti ya wajib. Nah niku ngoten. Ya berargumen seperti itu boleh-boleh saja wong duwe alasane. Perbedaan di dalam fikih itu ndak masalah, nggih. Perbedaan di dalam fikih itu mboten masalah. Beda sing bermasalah niku beda di dalam akidah. Nggih. Kemunculan faham-faham akidah yang baru itulah yang disebut ahli bid'ah yang sebenarnya niku sing terkait dengan akidah. Tapi sakmangke diwalik, orang yang tervonis ahli bid'ah karena punya akidah yang melenceng, yang baru, niki mereka mengadakan gerakan untuk memutarbalikkan istilah ahli bid'ah itu kepada bid'ah dalam segi fikih, furuk. Padahal bid'ah itu dari dulu usul. Mboten bahas furuk, nek furuk niku mesti beda. Nek setiap beda itu dianggap bid'ah, gak ono wong sing gak bid'ah sak jagat niki. Karena satu dengan yang lain pasti beda. Madzhab Syafi'i mawon bedone mboten karu-karuan. Di dalam semua madzhab terjadi perbedaan antara ulama A dengan B. Satu madzhab nih. Bedone iso lebih dari 2, bisa 4, bisa 5. Bedone mboten siji loro. Nek iki ngene, nek iki ngene, nek iki siji maneh, nek iki ana tambahane iki, nek iki wonten niku enten. Nggih. Maksude nek beda urusan fikih, siji kunut, siji enggak, nggih aja bahas bid'ah wong niku fikih kok. Nggih. Siji gawe usolli, siji enggak, wong niku fikih niku siji sunnah niku fikih. Fikih niku gak terkait bid'ah. Bid'ah itu terkait akidah. Nah, tapi gerakan ini diputar balikkan fakta. Sing beda terkait fikih yang tidak sama dengan pilihan mereka niku terus diserap. Niki sak donya niki mboten bahas ten mriki lho nggih. Kula mboten nyindir mboten napa. Niki sama sekali ndak niki bahas keilmuan. Dadi jenengan pikirannya mboten usah merono-merono. Niki bahas keilmuan. Nggih. Pun wa anil Mughirah bin Syu'bah. Sebab ngenten perintah itu tidak semuanya wajib. Perintah itu ada kalanya sunnah, ada kalanya boleh. Seperti ayat wakulu wasrobu, mangano ngombeyo. Lho niku nggih gawe fi'il amar. Apakah perintah di Al-Quran wakulu wasrobu itu bermakna wajib? Sampai tak delok ket isuk mangan lho iki wajib iki perintah Al-Quran iki. Wakulu wasrobu. Wah niku sembarangan. Nggih. Lho ojo nyalano aku cak Quran merintahno iki lho delok surat sekian, ayat sekian. Wakulu wasrobu delok terjemahane. Makanlah, minumlah. Lho dikon mangan. Sampai tambah keliru gak mangan kok mangano. Perintah Al-Quran iki.
Padahal perintah di situ maknanya itu boleh. Kalian mau makan silahkan, mau tidak makan silahkan. Pokok sing dipangan iku halal. Terus nek mangan ojo akeh-akeh, wala tusrifu. Engko mbahayakno awakmu, ya mbahayakno wong liya. Nek mbok entekno wong liya gak uman. Nggih. Ibuke masak sak mejikom dientekno, wayahe adike kentekan gak mangan nangis. Mulane enten wala tusrif. Padahal niku perintah tapi tidak wajib. Malah sering dicontohno kan, perintah niku kadang-kadang malah maksudnya larangan. Perintah tapi yang dikehendaki adalah melarang. Jenengan niku nek diizini anake, "Pak aku budal Pak yo, ojo nak bengi iki nak. Bahaya usum begal ngene ojo menisu ae lho." "Wis Pak budal saiki Pak." "Ojo, wingi lho ana berita ngene." Enggak, aman aku budal saiki." Bapake juengkel akhire wis budal-budal. Kalimat budal-budal niku ngongkon budal temenanan napa mboten? Ya iku malah nek areke budal arek wani temenanan niku. Biasane nek areke nurut, ya wis mboten wis. Nonton diwara budal niku tambah gak gelem budal. Niku berarti areke ngerti. Tapi nek lho alhamdulillah wis ngono Pak ngongkon budal iku bener Pak. Nah niku malah areke gak bener. Karena maksudnya budal-budal niku malah ojo budal, tapi kalimatnya budal lo. Wis metu kono tak kuncine ngene, metu. Kalimat metu niku maksudnya ya ojo metu tambah. Nah, jadi tidak semua perintah itu menunjukkan wajib, termasuk di dalam hadis ini itu yang difahami oleh mayoritas ulama. Nanten nggih. Soalnya nek didadekno wajib tambah berat malih. Pun wa anil Mughirah ibn Syu'bah diriwayatake saking Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu masuk Islam sebelum perjanjian Hudaybiyah, terus diberi kepercayaan memimpin kota Basrah, mari ngonten dipindah mimpin kota Kufah nggih, pada masa Muawiyah, kekuasaan Muawiyah bin Abi Sufyan, wafat tahun 50 Hijriah. Sahabat Mughirah bin Syu'bah bin Mas'ud bin Ma'tab As-Saqafi dari kabilah Sakif. Sakif niku nduk Taif mriku. Bani Sakif. Ngeriwayatno annan Nabiya sallallahu alaihi wasallam niki terkait mengusap. Niki wis beda mboten bahas tengen niki. Niki terkait mengusap. Yaitu Kanjeng Nabi niku waktu mengusap kepala niku ternyata pernah beliau itu tidak mengusap seluruh rambutnya, seluruh kepalanya, tapi hanya mengusap ubun-ubunnya saja. Terus dilanjutkan imamah surban sing di atas kepala niku. Nek cara wong sak mangke ya kopiah, tapi jangan kopiah yang bludru ngenten iki, ngerusak. Nggih kopiah kain ngonten niku, kopiah kaji ngonten niku, kopiah kain lah nggih. Bahan kain niku, nah niku ditarik ke belakang terus nek wudu bun-bunane diusap terus kopiah niki wau sing diusap sampai mburi. Niku pernah dipraktekkan oleh Rasulullah seperti dalam hadis ini, riwayat Imam Muslim niki dari sahabat Al-Mughirah bin Syu'bah, bahwa annan nabiyya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih iku tawaddoa wudu sapa Kanjeng Nabi, famasaha nuli ngusap sapa Kanjeng Nabi binasiyatihi kelawan
umbunane Kanjeng Nabi, yaitu bagian depan kepala, setelah di atas dahi, ndukure bathuk. Nah niku ubun-ubun nasiyah. Nggih. Ditambahi wa alal imamati lan sak ndukure imamah. Di atasnya imamah, kain di atasnya imamah. Hadis ini wal khuffaini termasuk ngusap sepatu loro. Jadi Kanjeng Nabi wudu, kaki niku mboten dibasuh karena kakinya itu tertutup oleh sepatu, dan sepatu biyen. Sepatu biyen niku sepatu kulit sing nek ngelebokno niku susahnya bukan main. Terus sepatu kulit niku dukur. Kaya nek sak mangke ngoten kaya sepatu napa niku nggih. Sepatu boot. Nah nggih, tapi sing kulit. Nggih, nek sing sepatu boot plastik gawe wong proyek-proyek niku kan gampang nyoploke. Malah cenderung lodok niku nggih ya. Oplok ngoten kan gaene. Nek niki sepatu kulit kaya pendekar-pendekar Shaolin ngoten niku nggih. Perjalanan jauh niku terus dicancang sampai bulet-bulet sampai tutup bendes ngoten niku lho. Supaya ndak lepas. Nggih, model biyen. Lah yang seperti itu kalau dilepas, dipakai niku lama. Berat, sulit, apalagi dalam perjalanan. Termasuk juga di dalam rumah saat musim dingin. Wong biyen niku musim dingin gawe sepatu terus. Nggih. Gawe sepatu. Mulane tiang nduk Mesir, nduk Arab niku wis rata-rata sepatuan, apalagi ketika musim dingin wis sepatuan. Nek wong mriki kan sandalan mawon pole gak ono musim katuken. Nggih santai masih sandalan japit mboten. Nek mriko niku dingin niku kudu gawe sepatu, dan sepatu niki jenenge khuffaini. Nggih. Nah niku diusap. Bagian atasnya saja, bukan bagian bawah. Dalam surbannya mboten dilepas, ditarik ke belakang enten diusap. Terus sepatunya juga tidak dilepas, tapi cukup diusapnya. Dan sehingga kaki tidak dibasuh. Ngonten niku sekali-kali, yaitu ketika napa? Yaitu ketika sedang memakai sepatu. Nggih, ketika sedang memakai sepatu. Niku nek ten fikih enten aturane. Nek ten fikih enten aturane. Nggih. Yaitu kalau di rumah batasnya itu 1 hari 1 malam. Kalau di perjalanan 3 hari 3 malam. Ketika menggunakan sepatu itu harus dalam keadaan sudah wudu. Sudah mandi besar, nek junub, sudah wudu, baru kemudian memakainya. Hitungannya itu dimulai ketika niki khilaf ulama, enten sing ketika memakai, enten sing ketika batal. Mari memakai dengan suci niku wau, terus begitu batal pertama terus wudu gawe cara diusap, lah niku dihitung dari situ. Nek nduk oma berarti sehari semalam dari titik itu, nek nduk perjalanan berarti 3 hari 3 malam dari titik itu. Artinya kalau melewati masa tenggang niku wau, batas limit tadi itu harus dilepas. Dilepas kemudian wudu lagi dengan cara normal lalu dipakai. Lah kok berikutnya berlaku lagi. Engko nek kepengin wudu gak usah dilepas, diusap. Niku nangone bahasan fikih. Jenengan nek akad ba'da maghrib lah niku mangke nerangno niku. Nggih, ten langgar YBM Gang 6 niku. Nah niku mangke nerangno niku. Niku muzah. Pun niku cerita Kanjeng Nabi ternyata pernah mengusap. Mulane niku dipakai dalam madzhab Syafi'i boleh. Nggih, boleh, tapi kalau memenuhi syarat. Sepatunya juga begitu, sepatunya niku sepatu yang tidak tembus air. Kulit niku maksudnya. Sepatunya itu kuat. Terus sepatunya itu menutupi mata kaki. Nggih, mata kaki ke atas.
Nek mboten menutupi mata kaki walaupun sepatune kulit kuat tidak memenuhi syarat berarti harus dilepas. Nek nisore mata kaki berarti nyoploke gampang. Kasarane ngoten. Nek ndukure mata kaki berarti nyoploke angel. Karena yang menyebabkan boleh diusap itu adalah kesulitan itu. Agama niki pokok nek angel niku datang kemudahan. Al masyaqqatu tajlibut taisir. Masyakot, sulit, berat, repot, angel niku mendatangkan kemudahan. Agama niku mesti ngoten. Pokoknya angel-angel niku wis ngene ae, cek gampang. Niki yo napa niki mboten saged niki. Ngene ae. Nah niku agama niku ngoten. Agama itu datang untuk memberi solusi. Jadi wong angel niku wong sing dalam kesulitan itu dengan agama kesulitannya akan menjadi mudah, jangan dibalik. Begitu cekelan agama uripe tambah rumit gak karu-karuan. Niku kualik niku mesti belajare keliru. Sebab agama niki ndadekno gampang. Mboten enten buntu nang agama niki. Wong sing haram mawon iso halal nek buntu niku. Jenenge darurat. Sing haram niku lho iso halal. Apalagi yang sifatnya mboten terkait halal haram. Nggih. Asalkan niku wau gawe ilmu nggih mboten terus wis agama iki gampang terus ngawur niku ya keliru ya kan nggih. Diakal-akal dhewe ngene lho digawe gampang ae lho. Digawe gampang tapi nek gak gawe ilmu niku justru engko terjerumus ke dalam keharaman. Justru terjerumus kepada sesuatu yang tidak benar. Tetap gawe ilmu dan ilmu ini pasti membawa orang kepada kemudahan pasti nih. Sebab Qur'ane muni ngonten nggih, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kanjeng Nabi nggih muni ngonten, yassiru wala tu'assiru, basyiru wala tunaffiru. Gampangno aja diangel-angel, senengno aja digawe melayu wong-wong iku. Qur'ane wau nggih ngoten, Allah menghendaki kepada kalian mudah, Allah tidak menghendaki kepada kalian itu sulit. Jadi ajaran-ajaran fikih terutama nggih yang mengajarkan kesulitan niku berarti wonge gak mampu. Pancen ngono kok aturane. Berarti beliau ndak mampu. Kalau ndak mampu, berikan solusi dengan kaul pendapatnya ulama yang lain. Contoh wau injing niku enten sing takon, ajane sing takon niki ya kiai. Wong alumni Libya. Nggih. Takon ada orang yang beliau itu sakit ndak bisa wudu dan ndak bisa tayamum juga. Sakit sing gak memungkinkan wudu ya gak memungkinkan tayamum. Niku ya napa niku? Salat napa mboten? Wong gak iso wudu, gak iso tayamum padahal syaratnya salat niku kudu bersuci. Lah beliau ndak bisa bersuci. Apa mboten usah salat mawon? Atau kalau memang wajib salat niku engko wong gak wudu, gak tayamum niku nanti apakah nanti kodok mengulang lagi? Wakeh niku pertanyaane niku nggih. Teko satu kasus ngoten niku atau bagaimana? Atau tetep saiki salat gak gawe wudu, gak gawe tayamum tapi engko nek selesai diulang lagi. Umpama loroe niku 7 tahun berarti baleni salat 7 tahun. Lah ten mriki niki ulama beda macam-macam nduk jerone mazhab Syafi'i mawon macam-macam apalagi ten mazhab yang lain. Nggih. Polahe sing takon niki kiai nggih wis kula dudukno kitabe ngonten mawon. Nggih, jenengan baca ten ngene Al-Mausu'ah Al-Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah. Niku kitab anyar tapi bagus. Karena menghimpun dari keterangan-keterangan fikih dari semua mazhab. Dan ada referensinya sing nggarai nyaman tenang niku keterangan iki nang ngene fikih mazhab Syafi'i, kitab iki halaman sekian, juz sekian niku sedaya niku enten dadi enak. Ngoten umpama di cross check niku bener apa enggak niku gampang. Nggih. Mboten mriku diterangno judule
juz pinten wae? Juz 32. Kabeh niku 45. Al-Mausu'ah, Al-Fiqhiyah, Al-Kuwaitiyah. Panjen sing ngetokno niki pemerintah Kuwait. Nggih, Menteri Perwakafane Kuwait. Niku membentuk tim niki. Sing ngarang niki mboten tiyang setunggal, mboten sanggup. Ngarang wong siji ngoten niki mboten ngira sanggup. Niku tim membentuk tim ngarang niku sampai 45 jilid. Nah niku juz 32 wau kula soalé ningali dadine apal wong kasuse injing wau. Halaman 192 judule niku kan modele koyok kamus ngoten. Faqoda. Faqofdal akhirnya fiqdut tahuraini. Orang yang kehilangan dua alat bersuci, air dan debu. Nah termasuk niku wau kehilangan air debu niku bisa karena ndak ada air, ndak ada debu, seperti di atas pesawat niku ndak ada air, ndak ada debu. Atau seperti kasus niki wau, ada air, ada debu tapi orangnya sakit, ndak memungkinkan menggunakan keduanya. Wah niku ulama macam-macam khilafe niku. Nek mazhab Maliki, nah, khilaf ngenten niki engko kari ngempakno. Kula jawab ngenten, niku ngenten Gus. Wong sing takon niki duwe pondok ten Pati mriku. Niku ngenten, nek kula saya lihat orangnya. Orangnya itu termasuk kemampuan, keyakinan, kekuatan, ya, semangate, taate nangone agama niki yok napa. Sebab ngomongi wong niku kudu cocok karo sing diomongi. Sing diomongi niku kelasé kelas pinten. Nek sing diomongi kelas 1 ojo bahas kelas 6. Bingung arek kelas 1 dijak ngomong materine kelas 6 SD misalnya. Lah niku ngoten. Nek kula lihat orangnya. Jenengan tingali niki khilafe engko kari jenengan terapno nangone wong iki sing cocok niku sing ndi. Nek cara mazhab Maliki malah mboten wajib sholat. Mazhab Maliki niku wong koyo ngoten niku wis gak usah sholat. Kenapa? Karena berwudu bertayamum niku syarat mengerjakan. Jadi khilafe ulama niku iki syarat wajib apa syarat ngelakoni? Syartul wujub apa syartul ada? Bahasa ini ku ngoten. Nek syarat wajib berarti yo gak wajib. Wong wudu iku syarat wajib, tayamum iku syarat wajib. Berarti nek gak iso wudu, gak iso tayamum, yo gak wajib. Wong gak syarat wajibe gak ono berarti gak wajib. Enten sing syarat ada, syarat ngelakoni. Hanya ngelakoni saja, nek wajibnya tetap wajib. Sehingga sing milih syartul ada niki akhirnya tetap wajib sholat walaupun gak wudu gak tayamum, tetap wajib. Lah niki sakliyane madzhab Maliki 3 niki wajib, tetap wajib sholat. Lah kok nek wis wajib sholat apa wajib kodok? Lah niki 3 niki beda malih. Nggih, 3 niku beda malih. Yo nek wis ngelakoni sholat ya wis selesai, wis gak wajib maneh wong wis ngelakoni kok. Lah wis wajib, wis ngelakoni, wis diomongno salat, ya wis gak usah nyala. Niki madzhab Hambali. Madzhab Hambali niku nek wis ngelakoni wis gak ade iada. Faqidut tahirain niku lho nggih. Jangan dilebarno nang lintune malih. Nggih. Orang yang tidak bisa wudu, tidak bisa tayamum, akhirnya sholat li hurmatil wakti nek bahasa jenengan niku. Itu karena sudah darurat, wis gak ono gak iso panjane. Nek wis sholat, cara madzhab Hambali wis gak usah iada, gak usah sholat malih. Tapi nek cara madzhab Syafi'i kali, tapi niki secara global niki. Nanti di dalam madzhab masing-masing itu ada perbedaan lagi, termasuk nang madzhab Syafi'i. Ten ngene Mausu'ah Kuwaitiyah niku enten. Nek madhab Syafi'i kali madhab Hanafi tetap wajib i'adah. Sebab dia melakukannya itu tidak sesuai dengan standar syarat yang sebenarnya. Yaiku cuma darurat ae.
oleh salat iku oleh dengan keadaan gak wudu, gak tayamum oleh. Tapi karena ini salatnya itu standar sahnya, syaratnya itu tidak terpenuhi, ya berarti engko sik nyaur ngoten. Nanti niki wis 3 lapis niki, siji gak usah salat, siji salat gak usah nyaur, siji yo salat yo nyaur. Niki kelas terberat kan niki. Yo salat yo nyaur niki kelas terberat. Lah niki maksud kula deloken wonge sik. Nek wonge niki model metel-metel, salat 5 waktu kondisi sehat mawon lho, kadang gak salat. Nggih. Awak seger gak loro gak apa gak salat. Lah suatu ketika hidayahnya itu datang pas loro. Padahal biasanya metel. Lah ngenten iki nggih wis pun jenengan salat mawon tapi gak usah nyaur. Wis mending niku. Gelem salat niku wis mending. Nek jenengan tambah meneh nyaur. Lah nek meneh nyaur wis karuan gak salat meneh ae pesisan. Wong males niku duwe dalil wae kok nggih. Nah niku. Tapi nek wong ngene iki kudu mbangkang, malah cenderung membikin fitnah. Opo Islam iku gak ngerti aku loro ta. Mosok wong loro kaya ngene iku sik dipaksa salat ae. Agama opo iki? Wis ngonten niku jenengan pilihno madzhab Maliki mawon daripada lambene kok ngomong macem-macem. Ya. Nah niku ngonten niku pentingnya khilaf niku ngonten niku lho nggih. Kadang-kadang kita itu mulane nek ketemu khilaf niku jangan gesusu anti. Iki opo iki? Beda niku nikmat. Karena suatu ketika kita menggunakannya untuk hal-hal tertentu ngonten mau. Nah niku ngonten. Pun Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan. Nggih. Yang mengusap tubuh pakai sorban itu sekali gak balik kemudian poinnya mboten sekali atau 2 kali 3 kali mboten. Poinnya itu dengan hadis ini berarti mengusap seluruh kepala itu tidak wajib. Menurut mazhab Syafi'i niku nggih. Selain Maliki. Selain Maliki kan mengusap semua kepala itu tidak wajib, cuma dalam kadar yang berbeda. Nek Maliki niku wajib. Jenengan nek wudu cara madzhab Maliki kudu ngenten teko ngarep sampai mburi. Lah ngenten kuduan minimal niku. Syukur-syukur nek sempurna diwalik malih ngenten. Sehingga jobor jero. Minimal jobo lah seluruh madzhab Maliki. Nek 3 madzhab yang lain mboten wajib lah, mboten wajib niku salah satu dalile niki. Argumentasinya niki. Apa buktine? Loh, Kanjeng Nabi ku nek wajib ngusap kepala, wong surban kan mboten kepala. Kalau memang mengusap kepala itu wajib, maka beliau pasti akan melepas dan akan mengusap seluruhnya. Buktine imamahe surbane mboten dilepas, tapi ya rambut kepala tetap diusap, tapi cuma depan saja lalu yang belakang niku imamah. Berarti gak wajib. Lah, ketika ngomong ngusap seluruh kepala itu ndak wajib, terus batas wajibnya itu seberapa? Niku ulama 3 niki beda, madzhab 3 niki. Batas wajibnya itu seberapa? Kan wajib ngusap, iya wajib ngusap. Lah iya sak piro sing diusap itu? Areanya niku lho. Cara nek diukur penggaris ngono panjang lebare niku luase niku piro? Lah ulama 3 niki beda. Nek cara madzhab Hambali minimal separuh. Minimal separuh ditambahi titik, separuh ditambahi titik. Sebab nek kurang dari separuh itu gak iso diarani mengusap kepala. Kepala kan kabeh. Iso diarani kabeh nek porsine iku 50% lebih. Iku iso menang, tapi nek kurang dari 50% yo gak iso menang, gak iso diarani mengusap kepala wong mek tuwidik cara madzhab Hambali. Nek madzhab Hanafi yo gak ngono, deloken bun-bunan niku lho Kanjeng Nabi kan riwayate bun-bunan. Lah surbane ditarik titik ya berarti bun-bunan niku sak mrik, sehingga madzhab Hanafi niku sak ombohe tangan telapak niki. Wis pokok lah iki kan bun-bunan kan niki. Berarti yang ngusap sak mene iki wis cukup.
wong imamai gak diusap berarti sakmene. Sakmene ku bun-bunan itu tidak sampai separuh. Loh niki kan argumentasine pun seje niki. Nggih. Nek madzhab Syafi'i yo gak kudu kabeh, yo gak kudu separo, yo gak kudu seperempat. Nek sakmene ini kan katakanlah seperempat. 1, 2, 3, 4. Katakanlah seperempat. Sehingga madzhab Hanafi niku seringe minimal seperempat. Tapi sing dimaksud seperempat niku nggih sak ombohe telapak tangan niki. Sing dimaksud sak ombohe telapak tangan niki. Nek muni seperempat niku maksudnya. Nek madzhab Syafi'i mboten. Gak masih sak ndul, sak tulit, sak titik ae, sak ndil ae wis iso diarani mengusap kepala. Lho, mosok iya. Lho, sampean nek adik ana jarine kanca sampean niku. Terus nemplek nduk ngone kepala ngene. Sret rada njundung ngenten misal. Ojo jempok-jempok kepala. Padahal sing dijempok cuma ujung jari niki. Tapi wis iso diomongi menyentuh kepala. Padahal sing nemplek cuma sak ndulit niki lho. Tapi wis iso diarani kepala niki. Kena kepala iki. Tanganmu kena kepala. Ujung jarimu menyentuh kepalaku. Padahal cuma menyentuh seujung jari tapi wis iso diomongno kepala. Berarti sakmene wis iso diarani kepala. Sehingga mengusap sakmene iki wis iso diarani mengusap kepala. Niku nggih kari niku nggih bener kabeh niku cara argumentasi napa gak bingung jenengan. Mulane mboten usah ngarani sing bener iki sing salah niku. Lah niku tambah ruwet. Asalkan ada ulama yang kompeten di bidangnya berargumentasi dengan Quran dan ulama madzhab papat niku Quran hadis kabeh. Sak mangke niku kan di koyok-koyok ulama itu manusia biasa, iso salah. Iki lho melok Quran. Dadi kira madzhab-madzhab niku gak melok Quran ta ya apa? Ya napa? Jadi Nggih. perbedaan itu tadi tidak bisa didukung bid'ah ya. Padahal Mboten lah niku nek bid'ah ya napa niku terus neraka kabeh niku. Iki ngarani iko bid'ah wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar neraka. Terus swarga gak ono sing mlebu mangke, Pak. Sing versine iki iku beda, iku berarti bid'ah, neraka pisan. Versine iki neraka. Dadi beda niku gak langsung ujug-ujug neraka. Justru ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan ulamaku itu rahmat. Ulama niku nek beda niku rahmat. Mulane ket biyen niku madzhab papat niki masih yo beda. Mboten enten napa-napa, Pak. Nggih. Imam Syafi'i niku meguru nangone murite Imam Hanafi sing jenenge Muhammad Asy-Syaibani. Imam Hambali iki nek ngomongno Hanafi. Imam Syafi'i iku cucu muridnya Imam Hanafi lewat Muhammad Asy-Syaibani. Imam Hambali niku ya cucu muridnya Imam Hanafi lewat Abu Yusuf. Muridnya Imam Hanafi sing terkenal niku loro, Muhammad Asy-Syaibani kali Abu Yusuf. Imam Syafi'i itu murid langsung dari Imam Malik. Imam Ahmad bin Hambal murid langsung dari Imam Syafi'i. Otomatis Imam Ahmad cucu muridnya Imam Maliki. Jadi mboten enten napa-napa. Masing-masing niki saling memuji. Sing menangi, sing mboten menangi kan koyok Imam Hanafi gak mungkin memuji Imam Syafi'i, gak mungkin memuji Imam Hambali, polahe mboten sak zaman. Imam Hanafi sedo, Imam Syafi'i lahir di tahun yang sama. Tahun sedone Imam Hanafi niku tahun lahire Imam Syafi'i. 150 Hijriah. Nah, koyok konten-konten niku dadi dan dari dulu ndak ada konflik perang antar madhab itu ndak ada. Yang ada itu perang politik. Nggih, Syiah, Sunni niku politik. Nggih, mboten madhab fikih. Niku terkait politik rumiyin. Niku ngoten. Dadi sehingga perang wong politik niku mesti tukaran mawon ngejak. Ngenten iki dilungkas wake wong tukaran mari ngenten iki. Nggih polahe urusan politik. Nek urusan politik pancen ngejak tukaran. Padahal nek mari ngoten ya gaya tok tukaran tapi nduk mburi ya ngopi-ngopi. Nggih, pancen masing-masing golek bolo.
gayae nduk ngarep tukaran. Wonten niku lho, nggih. Jam pinten? Asalkan berpijak kepada ulama yang kompeten. Jadi ndak boleh terus wis ngene wis gak apa-apa iku khilaf. Lho, khilafe sapa? Khilaf iku melok sapa? Mboten oleh ngarang dhewe. Nggih, ngarang dhewe terus ngarani iki khilaf iki, padahal dhek ngarang dhewe. Nah, sing kula terangno niku wau ada pijakannya, ada rujukannya, ada argumentasinya. Jadi cara jenengan melok iku kok ngerti. Nek mboten ya melok sing kita ngerti mau wis aku iki ngertine madzhab Syafi'i wis ngamalno madzhab Syafi'i. Jangan terus ngarang-ngarang mari ngono terus diakok-akokno. Lho iki nek madzhab Maliki ngene padahal mboten ngerti. Lho sampean ngaji madzhab Maliki nduk endi? Ya enggak jarene wong ae. Lah nek jarene ya wis janganlah. Sing wis pakem-pakem mawon, pasti-pasti mawon. Nggih. Kecuali ngerungokno keterangan ngenten iki. Nggih. Kula tanggung jawab soalnya maca kitabe. Nek mboten maca kitabe kula mboten wani, mboten ngerti. Saya juga tidak tahu detail informasi perbedaan dari masing-masing madzhab mboten. Cuma nek ketepaan kula maca, ketepaan kula belajar pas niku nggih ngerti. Tapi nek pas kula mboten maca nggih mboten ngerti. Ngertine nggih madzhab nek madzhab Syafi'i ngerti kula. Oleh kecilik sing diwaca niku kitab-kitabe madzhab Syafi'i, tapi begitu beda madzhab, nah niku nggih tidak semuanya mengerti. Oh nek madzhab iki yo napa lha nek madzhab niku. Kadang ngenten wong takon niku ngenten, golek enake tok. Niki jenengan padosaken madzhab sing ngolehno ngoten lho, ngoten takone niku. Nggih. Jenengan padosno madzhab sing ngolehno ngoten lho. Lah durung-durung wis takon sing ngolehno. Nggih. Ya dilakoni sik sak mampune, engko nek kadar kemampuan kita itu di mana mentok, lah niku kok digolekno. Lah nek durung-durung milih sing gampang, golek sing oleh, golek sing niku nggih. Akhire kaya dulinan agama niki. Kaya dulinan milih sing enak-enak tok mawon ya. Milih sing enteng-enteng mawon. Kaya dulinan. Padahal di dalam beragama itu ada ujian. Ujian itu untuk menakar kadar keimanan kita itu di mana. Mulane nek ten Mizanul Kubro Imam Sa'roni niku biasanya sering kula sampekno niku ten Muqaddimah niku terus Imam Sa'roni sejak awal syariat ini tidak satu macam. Sejak awal syariat itu macam-macam. Nggih kaya ngoten wau, siji gak wajib. Orang yang ndak ada gak iso wudu, gak iso tayamum niku lho nggih. Sampai ada tiga tingkatan niku wau. Contohnya kaya ngoten niku. Syariat itu dari awal tidak satu macam, beda-beda. Lah, beda-beda iki dipadakno karo kadar keimanan, kekuatan hati, keyakinan. Sing imane kuat, keyakinane kuat, ya nggawe pendapat sing abot. Sing imane lemah, enggak berdaya, nggih, metel niku nek bahasa kula, ya nggawe pendapat sing enteng-enteng ae supaya dheweke gak melayu teko agama. Lah nek wonge sing imane lemah dikei pendapat sing berat, melayu mesti. Gak kuat. Oh, wong ngene gak oleh ngono, gak oleh gak agama-agamaan. Karena selalu diberikan yang ini. Jadi perasaannya agama ini membebani terus. Karena dia kadarnya rendah. Lah yang imannya kuat ya ojo coba-coba sing gawe enteng-enteng niki. Akhirnya kaya wong gak duwe agama. Nggih, saenake dhewe mawon. Nggih. Padahal mampu, wonten nggih, mampu. Kaya wong sugih niru wong gak duwe, nek wong gak duwe sedekah 500, sedekah 2000 iku ya pantes. Lah nek kelase konglomerat nggih ya, pabrike sak Indonesia ana tiap provinsi duwe pabrik, sedekahe 2000, 500.000 ya kudune izin. Karena ndak kelasnya. Ya, sedekah ya 2 miliar, ngoten niku kudune. Lah niki nek iki 2000 ngoten karena iki kelas iki wis kelas Taipan kelas
manusia terkaya sa Indonesia ya sedakoe 2000. Nah, kaya ngoten niku lah fikih niku ya pasno karo sesuai dengan bidangin niku. Nek bahasa Kanjeng Nabi kalimin nasa biqadri ukulihim. Omongono wong iku sesuai kadar akale. Nek akale ndak dikai dukur ngene nggih dibuak. Gak gaduk soalnya niki. Nek akale dukur dikai niki nggih disalahno niki, diremehno. Nah niku kaya ngoten niku. Nggih, sampun. Nggih. Terakhir nggih. Nggih. Mangke dhewean mawon di luar niki kok cek mboten ketok suwe.